Lapo sih mak merengut iku? Lah ya nduk mantu kaya gak nduk mantu. Masang LPG lho ora iso. Mak, coba banter. Kok krungu bojoku ya apa? Sakno dek mak lara ati engko. Jano ben krungu manuk cendet iku. Ngapura bojoku belokno manuk cendet iku lho. Wajar, Mak. Oleh jenenge rumah tangga anyar, iku kan ya sik tas belajar-belajar, ngepel, nyapu, masang LPG dan lain-lain. Dadi harap dimaklumi, Mak. Lah alasan ae. Delokna mantune Mbak Ilma iku. Aja masang LPG. Iki lho masang talange iso. Aja dibanding-banding ngono, Mak. Mantumu ya mantumu. Mantune Mbak Irma kono ya mantune Mbak Irma. Soalnya kan setiap manusia iku ya wajar duwe sifat sing beda-beda, duwe akal pikiran sing beda-beda. Ngono lho, Mak. Alah, mbah ancen angel kandhananmu iku. Bukane angel ngandhanane, Mak. Ya ancen mama iku kudu nguruki lah sing ya apa-apane. Soale mama ya apa carane iku nggawe betah bojoku nang kene, Mak. Ya kan aku gorong iso tuku omah dhewe, ngontrak dhewe. Ngono lho. Dek betah, aku sing gak betah. Aku iso mumpek Yul. Aku paksa mangan masakane bojoku. Ya garek dipangan lho, Gus, ngono gawe masalah gede. Kon iku ya apa sih? Masalahe ngene, Yul. Masakane bojoku iki gak enak, Yul. Tapi aku maksa mangan. Ben aku gak tukaran mbek bojoku, Yul. Tapi yo suwe-suwe yo kesel Yul lek kok ngene terus. Kon niku yo ngono, lanang gak tegas. Kon nek misale panganane gak enak, yo ngomong gak enak daripada asam lambung kon kok yo. Tapi aku ya wedi lek misale bojoku ninggal aku. Aku suwayang mbek dhek. Ditinggal yo karek golek maneh, Gus, wong rondo akeh nang kene. Ngono repot. Bojomu lak takon carane masang LPG, ya tak jawab. Wong bojomu lek meneng ae koyo patung. Lah wajah sampean kereng koyo ngono, dadi dhekku wedi lah arep takon-takon sampean. Ancen wajahku kereng, tapi aku ku ngajari sing apik. Jen awakmu iku iso dimasakno, ben ngirit ngono dhuwitmu gak cepet entek. Walah, suwun ya, Mak. Lek sampean gelem ngajari bojoku dadi apa wong wedok sing apik, wong wedok sing iso apa ae, matur suwun aku. Yo, padha-padha. Ya wis aku tak nang pasar sik. Sakjane bojomu lek takok cara masang LPG ku bakalan tak jawab. Aja meneng ae koyo patung. Kece. Roh, lho. Bojomu lho lak tekon carane masang LPG. Ya iso, kan aku jawab. Kipro ngene. Bojomu lek misale takon cara masang LPG ya bakalan tak uruki. Bojomu gak takon koyo patung ngono. LPG, roh, lho. Bojomu lak takon carane masang LPG, ya tak jawab. Bojomu lek meneng ae koyo patung. Ancen wajahku kereng, tapi aku asine iku ngandani sing apik. Ben dhek iso masang LPG. Cek ben kon lek mangan, gak tuku-tuku. Ngono lho. LPG. Roh, lho. Antene wajahku ku kereng, tapi lek tekon masang carane masang LPG. Ya tak wis iki. Wajahku ancen kereng. Wajahku ancen kereng, tapi aku iki ngajari sing apik. Ben kon lek mangan iku garek dimasakne bojomu irit, dhekmu gak entek tuku mangan nang njaba. Kok intine ngono. Ciro, lho. Iya wajahku kereng, tapi lek takoke, tapi aku ngajari sing apik. Ya, malah Ciro lho. Iya, tapi wajahku kereng. Ancen wajahku kereng, Ciro lho. Ancen wajahku kereng, tapi aku ku ngajari sing apik. Jen awakmu iku iso dimasakno, ben ngirit ngono dhuwitmu gak cepet entek.